Eling Lurah Bagong ngrasuk kapercayan agama pungkasan. Nalika semanten wis pinaringan dawuh dening Lurah Semar lamun anempuh bebaya sigra ngrapal inggih menika ayat Al-Fatihah. Wong salwangsul dadi nglumpruk seluman bajul seto. Apa ora we? Aku duwe Gusti sesembahan. Aku duwe pusaka sing iso ngalahke kowe. Aduh, Bagong. Awakku panas. Diblono ya. Panas awakku mergo saka ukara ingkang mbok batin sarta sithik-sithik metu saka kedaling ladimu. Oh, panas awakku, aku ora kuat nyangga kekuataning surasaning tembung kuwi mau. Apa ora? Ya, aku kapok. Nek kapok wiwit dina iki kowe kudu dadi andhanku Bajul Seta. Waduh. Dadi andhaku. Kali dadi kekuasaanku. Jurang iki dadi kekuasaanku. Iya. Ikhlas? Ikhlas. Wiwit dina iki sing ngadus aja wong lanang, ning khusus wong wedok. Wah, senengane kowe iki wong kok nyenengake gunemamu sarwa gawe bunga. Aku ki wong senengane gawe senengane wong liya. Dadi kuwi termasuk ngibadah, gawe bungae wong liya iki termasuk ngibadah. Mula aku ki arep dianu apa-apa ora iso temomo. Iya. Nah iki ngene. Piye? Nek kowe teluk karo aku kowe kapok. Kowe mbantu karo aku. Bantu apa? Mestine kowe akeh kekuatan. Iya. Kowe duwe aji Jaya Kawijayan. Aku njaluk. Ora ketang siji loro, menehno aku, men tak nggone aku males ngudi tuwa, lara wirang. Lara atiku karo sing jeneng Raden Janaka. Wah. Raden Janaka kuwi satriyaning jagat kok kowe arep males karo Raden Janaka apa kowe menang? Nek jane ora menang ning gandeng tokne pusaka kudune iso menang. Pusakaku ora ono sing ngalahke pusakaning Raden Janaka. Pusakamu sing antik apa lho? Ora usah sing ampuh-ampuh ning sing antik. Sing kira-kira ki Janaka kewirangan ngono wae. Ngono ya. Ya, yen pancen kaya ngono. Yen kowe arep malesmu dituwuh karo Raden Janaka dina iki aja semelang. Wujudmu tak ganti kaya dene Raden Janaka gelem apa ora? Ora clemongan lho. Ora clemongan lho. Tenane. Iya, tenan. Bagus. Ya mesti bagus. Nganggo gelung, nganggo. Wong jadi iya. Awake kuning? Ya mesti kuning sak untune. Matamu. Siluman wis kalah omongan. Bismillah. Ora aja. Panas awakku panas. Ah gene wedi. Padake kuwi ampuh banget ora sing ngembari. Ya tak jalukke panguwasaning jim. Muga-muga kuwi iso wujud ning kowe engko ora mesti ya bali kaya wingi ngene. Sing penting aku iso gawe isine Raden Janaka. Ya, sawangen Bagong aja kuwatir. Baguse ngetape-tape. Nyeran-nyangan ya. Nyempanjen kaya menggunang njaluk pamit. Ning aku nurut ora percaya. Mergo tak nyawang rai kuwi putih.
Nganggre ngapusi karo aku ana seluman. Naleni nganggo oyot ayu. Nah. Ngipusan. Apa ngapusi wae? Rupane Bagong, rupane Bagong. Oh. Nek sandangane wis Janaka, iki wis nganggo salon ngene iki. Iki wis nganggo konde, iki wis nganggo jarik sing persis Raden Janaka. Iki lho perutnya. Masih gemuk, rainya masih teng brocel. Raimu ora iso dipermak. Rai kok kaya cor-coran dasmu. Seluman ngono iki rai kok cor-coran. Wis ora masalah, sing penting aku njaluk pangestu. Ngene, sama iki Bajul sama? Bajul Seta. Saliyane Raden Janaka kok aku iso malik apa-apa? Iso. Carane kowe nyebuto jenengku ping 3. Apa sing kok karepke kowe iso malik? Nah, mergo Janaka iki kancane akeh. Engko nek nganti dombelani Janaka nek bisa-bisane Janaka tempur karo aku. Janaka tempur karo aku. Mergo iki sing nangkem aku dadi tembuke tempur. Iya. Nang Janaka iki nglepaske Puru Kendali. Aku nek ora nganggo tahu dipenyet. Tahu dipenyet nit remote. Ah, remote. Wah, aku iso kena Raden Janaka Cinaka. Wis kono mangkat to aku ndak selak sumpek. Sumuk nyawang kowe. Wong, lha aku nyebut jenengmu ora iso malih tenan. Goleki nang kali ngendi? Nang ngendi? Iki kali Sumber Nyawa. Kaya bis. Kae Sumber Kencana. Njaluk pamit sing ati-ati. Oh.